أما تعلم إنك تعلم ما لا نعلم إنك jeneng tenan ya kabeh ni wah parkine kok ngono wah wah karo ya kabeh dai pas nek gua anak opo mobil sing kurang sangat dele ganti tet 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 nyanyi nek wis iki bang balik kulo nyanyi satra tau bel ya anu nyanyi Pak Ji bel ana Tak turu flash. Ya, biar. Jile, jile. Buat sini ni keluar edit. Keluar gantung ni kalian ngerjakan yang tak kelar. Kasih lah. Ya, lalu tadi. Saya. Ya sampe. Kulo dateng tulisan ngeten lho napa kok. Ya. Lah jeneng santri-santri tadi. Atas kemampuan ini tidak menonteng, tidak lain-lain at the first. Oh, iya, bang. Sip. Cerita ini. Wah, sopirnya kaya ngene iki. Nyapa wong jeneng-jeneng terlena. Wah, belat. Belat. Nek dolanan nek. Ye. Ora ni ya. Aja mikir-mikir to, Gus. Lho, wis yo ngene yo le. Ya, Didi. Nah. Gus. Wah, cuci koper bang, beraman. Hop, hop. Cek. Wah, lihat tempone. Lagi mana nih kiri, kiri apa sih? Hehehe. Terima kasih. Nih om. وعلى آلك وعلى آلك سيدنا محمد ولد الهدى فالكائن قضياء ولد الهدى فالكائن قضياء وفم الزمان تبسم وفم الزمان تبسم والسلام
للتيني